Taksih makarya sarangan Agil Manunggal Todanan Duklik kadukung audio system X1 Professional Audio dokumentasi pementasan Bi Mustika Production ugi ing wedal dalu mriku dipun streaming langsung kalian Blora TV. Kelingan ramah kemuyun terus nolan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone. Sayange bojone bolong nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane aku karep atiku kelakon melu ngelondi. Alas kulite irang sing tak gagas jebul wis mateng ana kula dienggo gawe es teh suruh londo kok megah kulite ijo sing tak gagas aja wis duwe bojo ana kula ana semut durung rondo ayo direbut. Kebenaran cedak cah ayu mumbai tak senggole tak
ana sing duwe tak kedaki tak takoni sejatine aku tresno kowe ning kene ae saking tresnane jalukmu apa dik ayo padha bareng yang karo Buka sidik jos kebenaran sejawa yang mumbai paengo eta incene eman ora ono sing ngancani Sapa kuwi ingat-ingat Kijak-kijak wani-wani celok-celok mesam-mesam patune mong arep gocok takoni opo kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak cedhaki sejatine aku naksir kowe